tak video mas pinter niku mas 250 Bangkok apa Jawa? BK BK putih 250.000 ini BK ini mantep. Harga ayam jago di pasar Muntilan BK ini ya, jago BK ganteng warnanya putih. Derek video mas lagi pinten mas rego pironan radi dol 100 eh 100 oh lo tawane piro kok kanggo YouTube mas eh piro niku loro 250 gandeng kahanan kahanan pripun kahanan sepi ra iso nyambut gawe loro 250 oh BK mas BK eh Bangkok apa Jawa eh Jawa halus oh Jawa halus Jawa halus 250 gagah lo iki mas hari normal 250 siji saiki diobral murah iki isih iso nego apa pas pas 252 ayo bayari jenengan saya bayari ya bayari 75 kowe kita rego aku ngepaske 80 teko ora 85 kesisan dadi karo iki ayo kesisan 75 lalu kita 80 laris ayo 85 kesisan iki nah, langsung bayarin niku kali. Halo Mas Bro. Ayam kampung. Firma. Ini 80.000 ini jadi deal. Deal 80.000. Ini harga pasar Muntilan. Meletre. Eh? Regane meletre. Eh? Sepi kabeh. Nggih. Muter pasar mas nyewon pinten ngeten niki 400 umur pinten niki mak 9 bulan Rp400 nego ini harga 400 nego ini di pasar Muntilan hari pasaran Kliwon nyun pak loro 50
250.000. Gris. Ini jago 250.000. Ini lah, ya. Tapi kalau begini,